Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ono sapa Ar-Rabi bin Khaisam. Iku yaqulu dawuh sapa Rabi bin Khaisam. Lau faraka lamun misai apa zikrul mauti eling pati misai qalbi ing ati ingsun saatan ing dalem saat wahidatan kang sepisan ngono ae. Lafasada mongko rusak apa qalbi. Wa kallif lan merdi-merdi sira ae ahmil tegese gelemno sira atau nanggungno sira ala masakote ning atase keberatan, gelem nanggungno bebanono ning gone keberatan nafsaka ing nafsu sira, tok bebanono as-sabra ing kesabaran ala taatillah ing atase taat Allah yauman ing dalem siji yauman ing dalem dina fa yauman mongko ai waktan ba'da waktin, ai waktan tegese wektu ba'da waktin sause wektu kang meneh. Faqauluhu mongko te dawe musannif rupa lepat nafsaka iku maf'ulu awalin maf'ul kang awal. Wa sabrun dapat sabru iku maf'ulu sanin maf'ul kang kapindho. Kenapa ada dua maf'ul? Li anna kallafa krana sak temen lepat kallafa iku ya ta'addi muta'addi apa kalafa al isnaini ing maf'ul loro. Kama kaya perkara wa kang utahe ma iku mafhumun den pahami minal misbahi sange kitab misbah. Fa innaka mongko sak temene sira iku lau lam tuqaddir lamun ora ngira-ngirakake sira dukhulal mauti ing manjing mati alaika ing atas sira. Ora mbok kira-kira nobel datan kelah ngaget bal qadar ta balik ngira-ngirakake sira albaqa ing tetep di dunya ing dalem dunya khamsina ing dalem 50 apane sanatan taune ai masalan kelawan umpamane wa alzam talan netepaken sira asabra ing sabar ala taatillah ing atase taat Allah nafarot mongko lumayu apa nafsu aitilkan nafsu tegese mengkono-mengkono nafsu ai jaza tegese ngresula apa nafsu wastaqsat lan nulayani apa nafsu lafat nawalafat wastaqsat istaqsat bitaqdimil ngain lan disiaken ngain ngalasodi ing atase ngarekaken sot ai khalafat tegese maknane nulayani apa nafsu. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, alhamdulillah wa syukurillah. Pada kesempatan pagi yang penuh barokah, pagi yang penuh rahmat, Allah Subhanahu wa ta'ala masih memperkenankan kita semua bertemu kembali di Aula Hasanah On Air pada waktu dan gelombang yang sama. Dalam kajian kitab Bidayah. Mugi-mugi pertemuan kita di pagi hari ini dicatat oleh Allah sebagai amal hasanah kula panjenengan benjang wonten yaumil kiamah. Dan mugi-mugi dipun dadosaken sebab ingkang sakit mugi kaparingan sehat, ingkang gadah keluarga sakit mugi-mugi keluargane kaparingan sehat, ingkang susah mugi-mugi kaparingan bungah, ingkang gadah masalah mugi mudahkan masalah, ingkang nembe gadah utang mugi-mugi Allah lunaskan, ingkang jomblo mugi pinanggih jodoh, ingkang dereng kagungan putra mugi-mugi ndang ketularan dzurriyah ingkang saleh salihah, wayahe mantu dereng kethuk mantu muga-muga pinaringan mantu sing soleh lan salihah sawanci-wanci katimbalan Allah. Mugi-mugi tansah manggih husnul khotimah, amin Allahumma amin. Jamaah yang dirahmati Allah, kita masih melanjutkan adabiyah-adabiyah dalam menyikapi kehidupan, mulai dari makan turu sampai tangi turu, sampai piye carane kita mengisi kehidupan dengan penuh ibadah. Soalnya tugas menungso niki dijukno teng donya, dilairno teng donya, mboten diperintah kon golek bondo, kon akeh bondo, mboten, tapi dipun perintah ibadah sing sehingga kula nyambut damel niki nggih kangge keperluan ibadah. Nah, kalau kemarin kita membahas kalau ada orang itu kok malas ibadah itu karena apa? Dibahas kemarin karena dia masih tulul amal. Jadi wong sing duwe angen-angen uripe sekian tahun. Nah, itu biasanya wong sing duwe angen-angen hidupnya masih sekian tahun, itu biasanya jadi ibadah ya kangelan, dijak ikhlas ya abot, dijak ngaji ya ora gelem, itu biasanya ngoten niku, Bu. Kadang-kadang sing ngaji ya sik duwe keyakinan awake uripe sekian tahun lagi, bahkan sekian puluh tahun lagi. Sehingga hal-hal ini yang menunjang seseorang tidak bisa ibadah dengan semangat, tidak bisa maksimalkan waktu yang telah dilewati dengan begitu saja. Krono dia angen-angen sesuk isih urip, sesuk isih urip, sesuk urip, sampai terus bahkan dia memprediksi minimal 63 tahun. Nah, itu karepe menungso. Maka orang-orang yang seperti ini disebut tulul amal. Mulane lek wong kuwi lek tulul amal, ibadah mesti angel. Tapi wong-wong sing hidupnya dipatahkan tulul amalnya, yang sehingga dia selalu mempersiapkan sebuah kematian dalam hidupnya, maka inilah orang yang akan bisa semangat dalam beribadah, inilah orang yang akan mampu menaikkan kualitas ibadah ketika seseorang sudah selalu menyibukkan diri dalam mempersiapkan sebuah kematiannya. Maka dipun dawuhaken dening Rabi' bin Khaisam anggenipun matur kados makaten. Lau faroqa zikrul mauti qalbi sa'atan wahidatan la fasad. Nah, ini seorang yang sudah memutus tulul amalnya tentang duniawi. Niki tiyang sing sampun meyakini bahwa ketika hidup di pagi hari tidak berbicara nanti sore, karena dia tidak tahu apakah kita disampaikan sampai sore lagi oleh Allah, kan betul ngerti. Dewi ini dipun aturaken mati teko iku ora mergo lara, ora mergo wong sehat, nek terah jatah teko ora lara ya mati, lara ya mati. Maka dari itu, ketika orang sudah bisa mempersiapkan sebuah kematian, dipastikan wong iki pun iso medhot namine tulul amal. Maka kata Rabi' mengatakan kados ngeten iki. Andai hatiku memutuskan atau memisahkan mengingat kematian sak saah saja. Sak saah ini beraneka macam penafsiran. Sak saah tambahnya wahidan bisa. Mungkin bisa dikatakan 1 menit sak saah. Karena yang maknai sak saah niku sak jam. Tapi niki nek ningali bab kematian ketok kok sak menit. Nggih. Robi niku matur, andai hatiku memisahkan ingat mati sak sak ngono ae, sak waktu, sak sret ngono ae terus saiki, maka rusaklah hatiku, rusaklah hati itu. Artinya hatiku rusak ketika hatiku sedetik saja atau semenit saja lupa dengan kematian. Hatiku misah enggone eling kematian sak saat ngono ae, rusak hatiku. Jadi atine wong sing model ngeten iki kok sampai lali eling mati, niku pun dinyatakan hatinya rusak. Lah, kula jenengan wis kaya kaya gak tau kelingan mati, mulane ya rusake pokoke bobrok, ora mek rusak, bobrok kadek banget. Nggih, cara miturut Robek bin Khaisam lan matur kados ngoten niku. Jadi andai hatiku memisahkan ingat mati sedetik saja atau semenit saja, maka rusaklah hatiku apabila aku lupa kematian dalam waktu saatan wahidat. Saat kok mawon wis diarani ngrusak hati. Kelar ngir-ngir kupingnya rasa soing tring. Ini menggambarkan bahwa betapa orang-orang hebat seperti Robek ini tidak pernah merasa bahwa ketika dia masuk di pagi hari, tidak pernah merasa disampaikan oleh Allah pada sore hari. Ketika dia disampaikan pada sore hari, dia tidak akan pernah mempunyai harapan atau mempunyai keyakinan disampaikan sampai sore, sampai pagi lagi nopo mboten. Wong pun pola pikir pun kados Robek ngeten iki, tidak ada waktu yang disia-siakan, terlewatkan begitu saja tanpa berpotensi. Nah, ngoten niku wis gak dipungkiri, mbon rumus kehidupan padahal ngoten niku. Lah, mulane lah nyapa awake ora eling mati, mergo niku tulul amal kula jenenge tasik. Kita masih banyak tulul amal daripada memikirkan akhirat. Wong rata-rata padha tulul amal. Mulane aja kaget nalika dijak ibadah niku aras-arasan, niku rasa kaget. Tapi lek wong mboten, nek wong pun pola pikir kados Robek bin Khaisam niki wau sing semenit kelangan eling Allah ae wis rusak atine, ya ora mungkin dia akan menyia-nyiakan waktu demi waktu yang dilewati, tidak mungkin. Jadi ini jadi cambuk untuk kita semua. Ternyata sak menit lali Allah ae rusak atine wong memang. Apalagi kita bukan hanya menitan, berhari-hari, berbulan-bulan, bertahun-tahun ora enek sing padha eling mati atine. Jadi bobrok kae bosok niku ati. Ora bobrok tok, rusak sing dandane bobrok iki lho. Gua tempat rosok kono wae, soalnya barang bobrok. Ngoten niku kualitas hati ini sampai. Makanya wakallif, nerusaken sing dhuwur wingi nika, wakallif wa anta tara innaka la tarqa fiha illa muddatan yasiratan. Kamu tidak akan kekal abadi kecuali kamu hanya memiliki waktu yang sedikit. Wala alahu lam yabqa min ajalika illa yaumun wahidun aw nafasun wahidun. Faqaddir hadza fi qalbika kulla yaumin. Kira-kira no ngene iki tekane mati sak wayah-wayah ini tekakno ning gone atimu saben dina. Jadi kadang-kadang awake iku lupa. Setelah itu apa? Wakalif lan merdi-merdi sira ahmil ala masaqatin nafsaka as-sabru ala ta'atillah yauman tayyib. Mula sangka iku peksanen, bebanono nafsu, bebanono atimu. Wa kallif lan merdi-merdi sira nafsaka ing awak dhewe sira wa ati sira asabra sabar, peksanen sabar awakmu. Lek wong iki mau wis duwe keyakinan lam yabqa min ajalika illa yaumun wahidun aw nafasun wahidun, maka orang ini kalau sudah memiliki keyakinan bahwa dia tidak akan tetap sampai ke sore, saiki urip ora iso teko sore, Pak, bahasane ngoten niku. Caranya bagaimana? Caranya peksonen nafsumu supaya sabar kanggo taat Allah hari demi hari. Yauman fayauman, iki hari demi hari, dinten tuwin dinten terus. Tuwin dinten tuwin dinten, dinten tuwin dinten, atau hari demi hari, paksalah nafsumu untuk sabar di dalam melaksanakan taat kepada Allah. Ai waqtan ba'da waqtin, tegese waktu satu kepada waktu yang lain. Faqaul musannaf, kok dari sini, kok ini dia dipahami bahwa lek kula jenengan iki memang menyadari bahwa kematian itu datangnya sewaktu-waktu dan sangatlah singkat dan tidaklah butuh waktu yang lama, maka dia tidak akan pernah mengisi hari demi harinya, nafas demi pernafasannya dengan mengira-ngirakan di dalam hatinya setiap hari bahwa kematian itu akan datang sewaktu-waktu. Maka paksalah nafsumu untuk sabar dalam taat pada Allah. Sabar ki ana telu, sabar alal maksiat gitu. Sabar ala apa? Ala to'ah. Sabar ala to'ah, ala to'ah, sing nomor 3 sabar alal musibah. Jadi ono sabar ala to'at, sabar alal ma'asi, sabar alal musibah. Tegese dos pundi, Pak, sabar ning musibah niku? Ya lek nampa musibah, apa ae jenis musibahe, ya tetep ati dipeksa supaya nampa, dipun sabar-sabar. Arep kepiye terae pun ngeten iki kedadiane, arep kepiye yus terae, iki musibah sing ora kena dihindari. Ma asaba min musibatin illa biiznillah, bahwa tidak ada musibah yang kecuali musibah itu atas izin Allah. Lah, izin Allah, ora mungkin wong iso melawan keinginan. Ora ana wong iso menentang ketentuan Allah lak mboten. Makanya ini yang akan mendorong seseorang bisa sabar musibah. Lah, sabar al maksiat itu sabar terus pundi? Sabar al maksiat itu bukannya kita terus maksiat telaten iku mboten, tapi mampu menahan diri untuk tidak melakukan kemaksiatan itu jenenge sabar alal maksiat. Disebut delalah, Bu. Delalah niku suwono cobane maksiat iki jan peluange niku kuat. Ya nek wong ngomong betul maksiat gampang, mergo dhewe ora tau menyanyi ujian saka maksiat. Saiki ana wong lanang dipaksa karo wong wedok ayu, jenenge lah maksiat. Ana wong lanang dipaksa wong wedok ayu kon ngladeni paman. Ini kan ujian namanya. Dia diuji kesabaran dalam kemaksiatan. Rata-rata wong lanang iki luluh karo wedok ayu. Rata-rata lho, tapi tidak semua. Makanya lah kadung kegoda wong wedok, wis wong lanang iki tenang kok. Nah, maka ada istilah sabar alal maksiat. Yang delalah mampu menjauhi itu semua. Mampu menjauhi senajan to wong wedok nggatek kae ngejak pacaran nek karo wong lanang gimana? Wong lanangnya mampu untuk menghindari kejadian-kejadian yang tidak diinginkan di dalam agama. Kenapa itu terjadi? Karena dia sabar. Ada rasa sabar, wah, kucing kepakan dia lagi. Kucing yang gede ora dicaplok, kucing kucing goblok. Kucing goblok iki jenenge. Mosok eneng wong ayu kunjur-kunjur kaya ngono ngejak pacaran kok emoh lho. Dia wong kucing goblok kuwi mang lek ngelok nggih. Ah, kucing goblok wong ndi lho kuwi. Nanti pakan disuguh wong ayu kaya ngono kok tola-tolo tok, digoblok-goblok pisan karo wong wedok. Eh, wong lanang kok goblok. Eh, wong lanang ora cerdas, malah dimanokne pisan. Nggih, banyak terjadi ini, terjadi itu banyak. Cerita tentang apa masuk teng kula niku kathah sampai digoblok-goblok. Wong lanang ora tanggap, wong lanang ora cerdas lho. Bukan tidak tanggap dan bukan tidak cerdas, tapi dia memang mampu, oleh Allah diberikan kemampuan untuk sabar dalam setiap maksiat. Sekarang ada sabar ala ta'ah, maknane piye? Nyabar-nyabarno taat itu meksa awak supaya ya apa carane iso nglakoni taat. Meksa awak piye carane iso maca Al-Qur'an. Karena dipeksa kok elek to, Bu, wong iso maca Quran. Karena meksa awak ora mungkin. Kita harus memaksakan hati ini untuk bisa melakukan ibadah. Iku jenenge wong sabar. Wiritan sampai karo tengah jam. Lho, niku lek ora dipeksa, ora eneng wong arep sabar ala taat mboten. Nafsu mesti berontak, nyapa wiritan suwi-suwi. Ngene iki lemah-lemah karo delok YouTube lah kok enak. Ngene iki lemah-lemah karo buka Facebook gak penak. Yo gelem temen wiritan sak jam goblok ora kira-kira. Yo nafsune mesti ngono. Kok gelemen maca Quran, referensi apa sing mbok oleh saka maca Quran? Kan delok HP ngerti kabare Kabib Rizieq saiki piye, ngerti. Oh, nafsu ngono ae. Goyang iki Indonesia, goyang iki TNI Polri digoyang, Habib Lutfi dihina, iki goyang iki Indonesia. Delok YouTube ora timbang maca Quran. Maksudnya hati ini iso pindah, Quran diselekno alon-alon, bare nyekel HP cepet-cepetan. Nah, niki kewabeh lek ora dipaksa atine untuk menjalankan taat, tidak mungkin kita akan sabar. Maksa kabeh lho. Ya termasuk wong lanang disuguh wong ayu mah jane yo melek lho, Bu. Orang-orang melek, tapi dia kendalinya kuat. Bukan hanya kendali, memang yang berangkat memang ada makna dari Allah, maka ada kata la haula wala quwata illa billah. Ora ana daya suwi kang nglakoni taat lan ora daya kuat kang ngucai maksiat kejaba lan pitulunge Allah. Kabeh niku sedaya pitulunge Allah. Tapi ya berangkat sangka meksa, berangkat sangka riyadhatun nafsi, dene iso ngenyani kesabaran sembarangan itu. Dalam jadi musibah iso sabar, iki iso mengendalikan nafsu wong niku. Tapi nek mboten iso mengendalikan nafsu, ya ora mungkin arep sabar ning musibah. Ora mungkin sabar ning gone kemaksiatan lamun dia ora bisa mengendalikan nafsu. Tidak mungkin dia akan sabar akan ketaatan kecuali dia mampu mengendalikan nafsunya untuk semua itu. Nah, iki lagi iso oleh la haula wala quwata illa billah. Ya ditempuh, logikane kudu ditempuh. Piye carane lek ngajar nafsu, piye carane le riyadhatun nafsi ben iso oleh dikantuk napa? Ben dikantuk pertolongan saking Allah Subhanahu wa taala rupa iso nglakoni taat. Soale ora ana daya kekuatan kanggo nglakoni taat lan ora ana daya kekuatan kanggo ngedohi maksiat kejaba namung pitulunge Allah. Nah, ngoten engko ya iso nggih. Paksalah hatimu untuk bersabar dalam setiap melaksanakan taat kepada Allah hari demi hari, waktu demi waktu. Faqaulu nafsaka, ucapan Mbah Musa kone kalif nafsaka itu menjadi maf'ulu awalin, maf'ul awal. Kalif nafsaka. Peksonen awakmu. Dipeksone ngopo? Nah, maka lafaz kalif, kalafan iki wau ketika menjadi fi'il amar maka membutuhkan dua maf'ul. Dan kalif nafsaka, peksonen awakmu. Peksonen awakmu, ana wong ngene, peksonen awakmu. Loh, maksudnya apa? Masih butuh penjelasan lagi, masih membutuhkan maf'ul lagi niki. Jadi ketika dapat kalafa yang menjadi fi'il amar niki wau, ini membutuhkan dua maf'ul. Mulane maf'ul kalif satu lafat nafsaka, nomor loro as-sabra. Nah, niki menjadi maf'ul duanya lafat kalif. Nah, nggih. Makanya dawe Musa nafsaka itu maf'ul yang pertama, terus sabra lafat sabron utawi lafat sabar itu coro Eropa mahali nika yang menggunakan hikayah mahali itu ada tiga. Jadi hanya tempatnya saja dalam Eropnya, tapi harkatnya tidak sesuai dengan terkibnya. Coro Eropa mboten padha kalih kedudukannya. Kalau mubtada kan harusnya rofa, kalau khobar harusnya kan rofa. Tapi mboten diwaca rofa, tapi dibaca apa enenge. Wa sabra lan utawi lafat sabra. Kok di salah lho, Pak. Lah, sampean maca ngono salah, kudune wa sabru hehehe. Iki jenenge i'rab mahali sing menggunakan cara hikayah. Wa sabra lan utawi lafat sabra, ora kok kudu wa sabra utawi sabar lho, kuwi maksudnya iki penjelasan lafat ini cara i'rab dari i'rab mahali, mahali sing bagian apa? Bagian hikayah. Ada mahal itu ada abniyah, asmaul abniyah, isim-isim sing mabni, isim isyarah, isim domir, isim istifham, dan itu arep dadi mubtada ya panggah hadza. Arep dadi itu panggah huwa, ora kok hu, mboten. Itu mahali yang menggunakan asmaul abniyah, asmaul mabniyah. Nah, sing jumal, sing jumlah ya enten mawon. Jadi terkibnya itu memang sebuah jumlah yang diterkib tidak sesuai dengan aturan main pada sebuah i'rab. Jadi i'rab itu jangan hanya kamu tanyakan tanda harokatnya. Tidak semua i'rab ditandai dengan harokat. Ada i'rab yang ditandai dengan huruf, ada i'rab yang hanya ditakdir, ada i'rab yang menggunakan tempat, yaitu menggunakan tempatnya saja, tapi dia tidak diberi harokat sesuai dengan aturan yang ada dalam nopo dengan aturan seperti marfuatil asma, isim sing kalau baca rofa atau mubtada lah. Ora kabeh mubtada diwaca rofa. Nah, mubtada tidak baca rofa sing piye, Pak? Ya mubtada sing berupa isim isim domir, isim isyarah, isim istifham, dan itu boten diwaca rofa walaupun kedudukannya mubtada lah. Seperti lafat wa sabra lan utawi lafat sabra, soalnya dengan dulu ngono kalif nafsaka asobro, peksonon atimu ning kesabaran. Nah, maka kita menjelaskan ini hikayah namanya yang menggunakan mahali dengan hikayah. Wasabro lan utawi lafat sabro iku maf'ulu sanin, dadi maf'ul yang kedua. Nah, kenapa? Li'anna kallafa atau li'anna kalif, krono sak temene lafat kalif iku ya ta'addi brentek apa kalif lisnaini maring maf'ul loro. Saking mesti kamu menanyakan peksonon awakmu. Loh, mesti orang itu bertanya loh, kon paksanya apa? Butuh ini namanya. Wajib didatangkan dua maf'ul ini. Paksalah dirimu. Paksalah awakmu. Loh, kan butuh loh, paksanya apa? Paksa mencintai atau paksa meninggalkan? Kan butuh lagi nih, butuh penjelasan lagi. Maka lafaz kalif ini membutuhkan dua maf'ul. Dengan sendirinya Anda tidak paham ini. Kalif nafsaka. Ana wong muni peksono awakmu. Peksono awakmu. Peksonya apa, Pak? Masih timbul pertanyaan, gitu. Peksono awakmu. Peksonya apa, Pak? Peksono untuk sabar. Ngono toh. Nah, maka kalif nafsaka as-sabro. Paksalah hatimu, paksalah nafsumu untuk bersabar. Nah, ini langgek wong iso paham ketika menggunakan kalif nafsaka tidak bisa komplit tanpa mendatangkan maf'ul sani. Mlebu bahasa Arab itu. Kama huwa mafhum minal misbah titik. Fa innaka mongko sak temene sira iku lau lam takdir lam tuqaddir, ngoten nggih. Apabila sesungguhnya dirimu jikalau tidak mengira-ngirakan, ora tok kira-kira no bahwa tekone mati ning gone awakmu iku baghtatan, fa innaka law lam tuqaddir dukhulal mauti alaika baghtatan, andai kamu tidak mengira-ngirakan bahwa datangnya kematian itu mendadak, bal qaddarta balik ngira-ngira sira al baqa ing langgeng fidunya ing dalam donya khamsina ing dalam 50 apane sanatan taune masalan umpamane upama ae, alzamta mongko netepaken sira ha ing nafsu as-sabra ing sabar ala taatillah ing atase taat Allah. Apabila kamu tidak bisa mengira-ngirakan bahwa mati itu mendadak, yo kangelan. Arek ngopo? Arek ngelakoni ibadah sing tenanan itu yo kangelan. Ya. Tapi apabila Anda mengira-ngirakan langgeng ning dunya 50 tahun neh ngono umpamane. Sampean netepaken sabar karo Allah, nafarot mongko mlayu. Apa tilkan nafsu mengkono nafsu. Lek nafsumu ki mbok omongi, awake iki jare 50 tahun nah, Bro. Lah, ya mlayu, mbok sabar-sabarno kaya apa ora iso, Bu. Mlayu ati kula sampeyan jak ibadah. Iki 50 tahun umurku nyapa lho. Gak kesusu. Ibadah susah 50 tahun suwe awake suwe, Mas, gak bisa. Apabila Anda tidak bisa mengira-ngirakan atau tidak mempunyai prediksi bahwa kematian ini datangnya sewaktu-waktu. Kita harus punya keyakinan ini loh. Untuk membangkitkan sebagai motivator kalau sampai sabar ning taat niki wau, paling tidak kalau jenengan kudu duwe pengangen-angen sing kaya ngene iki, duwe keyakinan bahwa kematian itu datangnya fujatan atau baghtatan, keadaan yang ngaget. Ora ana buduk, ora ana angin, moro ana siaran wong kok mati lho. Mulane wong sing imane lemah ya bingung, ya Allah, ya Allah, wong jek anu, jek anu, jek anu to, ya Allah, lho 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 lho. Siapapun kita pun juga bisa mengalami hal yang sama karena kematian ini sifatnya mendadak, maka tidak ada yang dibocori. Wa ma utitu minal ilmi illa qalilan. Kematian ini ra enek dibocori Allah, kejaba setitik ya tadi malam orang-orang yang sudah mencapai mardiyah kemarin itu, tadi malam itu yang mungkin ada bocoran dari Allah. Ya. Nah, mungkin itu. Mulane saya pernah bercerita ketika kiai saya itu tangganya mau meninggal, itu datang secara rohnya itu manggih-manggih kiai waktu cerita itu merinding. Ya Allah, Ustaz, aku diingi sore iki ketekan kiai. Dapat jaluk ngapura, jaluk tambah pangestu, dan tambah pangestu, Yai, ngoten. Oh, nggih. Lho. Lah, sedilo niku kok siaran. Masalah wonge mati meninggal dunia jaluk pangestune kiai kula. Niku rohnya sing sowan ning gone kiai kula tiba. Ora wujud, tapi yo kaya-kaya yo wujud asli sowan ning gone yai kula itu wujud asli. Masya Allah. Setelah pulang dari rumahnya dalem yai kula niku wau, anak siaran meninggal dunia. Lah, kok wong sing pas sowan iki, Mbah? Lha mengke lara lemah-lemah ning omah. Tapi rohnya datang pada kiai jaluk pangestu. Nah, ngoten-ngoten niku. Nah, mulane kita harus menanamkan betul. Lek sampai kula jenengan mboten iso menanamkan di dalam hati, meyakinkan dalam hati bahwa kematian itu sifatnya mendadak. Bahkan kalian mengira-ngirakan usiamu masih 50 tahun lagi umpamanya, maka kamu tidak akan bisa memaksa nafsu untuk bersabar dalam ibadah karena nafsumu akan lari terbirit-birit ketika kamu paksa, sedangkan kamu sendiri masih thulul amal. Mulane wong sing ijek thulul amal sulit untuk bisa mendapatkan taat dan kesabaran. Sabar ning gone angel kanggone wong sing ijek thulul amal. Penake ngomong ngoten iki. Nah, sangat niki lho. Nafarat mongko melayu ai tilkan nafsu mengkono-mengkono nafsu, ai jazat ngresula, ora melayu, ngresula. Pek nyapa lho datang ngaji ya Ustaz Ali Muji lek ngaji sau pitung penyukur yo ngresula modele jak ibadah ngresula, dijak ngaji ngresula, jak wiritan ngresula, ngoten-ngoten niku. Karena apa? Karena salah persepsi dalam hidup. Persepsi hidup BDE jadi 50 tahun lagi ya. Kok mbok paksa kon ibadah tetap melayu, ora melayu dhek ngresula, Bu. Mulane ngaji on air ini paling ketara. Mana orang yang sungguh-sungguh on air ketawes kok. Lek sok nyang sok ora, sok nyang sok ora iki sik meksa wong. Sik ngresula cara jak ngaji sik ngresula. Tapi mereka yang udah ngaji dengan istiqomah, wah, ini baru ini orang sudah sedikit berkurang thulul amalnya. Ini maksa kabeh, Bu, maksa. Ngeten iki kula kewesel ngantuk ya tak paksa lho, ngene iki tak dipaksa ya ora budal. Nggih ngantuk ya kewesel jane roh dhewe ngoten iki kok. Lek sedina munggah ping 4 lek ora wong rasa apa eneng nggih. Lah, esuk tangi terus ngaji neh. Ora urip penggene ngaji cocok karo dawuh kula wis ta, Ustaz. Kowe besok ngaji tenan karek nyarah lambemu karo mimiren pokoke. Aja samar rapayu jere yai kula niki. 2 tahun yang lalu beliaunya bilang ke saya, wis tetap, kowe kok aja samar lek ora payu jare kiai kula. Kelar lambe kelar dower ngaji kowe. Kelar mimiren lek mau ngaji. Lah yo tenan. Jadi sedina ping papat, esuk-esuk subuh ngaji neh isan. Lha ini lah dipaksa tenan yo, awang-awangan tenan, meksa kabeh. Yo mesti kontrak apa? Iya kontrak-kontrak, wong saiki penak banget kok. Dikontrak ana iki jamaah tak omongi, "Bu, kula kesel banget libur." Nggih, Bapak, mboten napa-napa." Lho mesti ngono, tapi kan yo dipaksa kabeh ra maksa walah kangelan. Makanya orang-orang itu kalau ngaji ora eneng sing kuat kaya wong On Air tenan ning Taiwan, ora eneng, mesti putus di tengah jalan. Gak mampu dicek neng ngene iki, nafsu gak gelem deh. Karena apa? Ibu-ibu itu punya prinsip, ya Allah, mumpung ning kene, mumpung ning kene, mumpung ning kene, mesti ngoten. Lho bahasa mumpung iki mang lho sing iso maksa nafsu untuk sabar. Ya Allah, mumpung ning Taiwan cek iso ngaji. Mulane mumpung kula percaya. Ini salah satu bukti bahwa kallif nafsaka as-sabra ala ta'ah. Paksa nafsumu untuk sabar melaksanakan kepada Allah. Dengan cara apa? Dengan cara dia mempunyai prinsip bahwa aku mumpung sek ning Taiwan, mumpung sek ngaji, tak melok ngaji, ya Allah. Sing dumle padha kula, ora ket biyen-biyen Pak Ustaz kenal sampean ngaji jarene. Ya tapi yo biyen sampean ora gelem biyen. Nggih. Jadi sampai ngoten niku, makanya jangan heran kalau ibu-ibu On Air itu semangat ngajinya 45 itu juga heran, saya tidak heran. Karena apa? Kembali pada motivasinya yang sangat luar biasa. Nah, padha karo kalau mumpung jek urip, ya Allah, padha karo ngoten kok bahasane mereka, mumpung sering Taiwan jek iso ngaji, sesuk tuku pulsa, salat di rumah mumpung lho. Lho ngoten niku lho yang menjadikan berangkat orang itu sabar dalam setiap taat. Mulane ngene dadi berkembang, Bu, jenengan malih pola pikir mboten ngoten tok. Jenengan mikirnya, ya Allah, malah mumpung isih urip, ya Allah, tak belok-belok ngaji. Ngaji ganjarane sak udung-udung ora gelem. Jenengan ngrungokno ngaji tak ora modal apa-apa, penake modal handset, gawe wifi, ya wis. Apa karek modal nemplok ning headset ning kuping ngono ae kok ora gelem lho. Ganjarane padha karo salat sunat 1000 rakaat. Ngene ora gelem. Lah tere wong ora duwe motif untuk akhirat, ora iso tak omongi. Pun to. Kula wis ndelok wong-wong niku modele piye ngaji tak delok. Ternyata tidak bisa yang mengalahkan On Air, tidak bisa. Semangate rino wengi ngoja ngaji ngoja. Kenapa dia berani melakukan itu semua? Karena ada prinsip tadi, mumpung ning ning Taiwan, mumpung ijek ning Taiwan. Ini loh yang menjadi motif jenengan sabar ngaji. Lah, ini nanti bisa dikembangkan, mumpung ijek urip tak ibadah sing tenan. Malih ngoten lho, Bu. Ingat-ingat bahwa kematian itu datangnya sewaktu-waktu dan tidak ada kabar yang mengabarkan pada kita. Dene yang kabar mana umum ya isih umum kabar ini. Wup, wup, anak arep mati wong, anak arep mati ya kok kayak bener soal mana umum kayak. Loh, ya bisa yang ngomong sendiri yang mati, bisa tetangganya, masih sifatnya umum. Nah, itu tatoyur kaya ngoten iki. Kan gremeten manuk umum iki. Negel bengi ya panggah krungu wong, negel esuk ya krungu wong. Alah, arep bengok kok kangelan manuk umum mergo tatoyur menungso sing padha berlebihan. Tapi ya delalah mergo diyakini. Sembarang itu kalah karo keyakinan kok. Dia yakin eneng manuk, eneng suara wuk manuk kok muni eneng mati, dia yakin ya eneng mati tenan mergo wong padha yakin karo ngoten niku wae. Mulane aja sok meyakini hal-hal yang seperti itu. Bon niki termasuk contoh mawon. Kesabaran itu peksa terang ibadah. Lah ora mbok peksa ora iso kelas kula jenengan kok arep zikir bighairi ikhtiar ora iso. Les kelas Mardiyah Kamilah sampean zikir tanpa ikhtiar, tanpa Allah Allah ati sampean iso lek kelas ngoten niku. Dari sik kelas ngeten iki apa-apa meksa, sedekah ya meksa, ngaji meksa, tahajud meksa, duha ya meksa. Kula sampeyan kok lomane cek loman meksa. Ngoten nggih. Lah ora dipeksa ya kapan? Awake dhewe terus duwe catatan amal kapan lek ora gelem meksa dhewe. Ya ngaji ini ya meksa lho, ora dipeksa ora iso tenan ngaji. Alasane ngene lah, wanda wong On Air lho. Ya, wanda wong On Air lho. Lah. Jadi pikiran no, penak wong ngaji UNAIR, kono nang ngaji pindah rono, kono ngaji pindah kene. Penak-penak wong to, karek milih sapa sing senengi. Dalam satu waktu pindah ping lima barang iso kok wong iki. Ngajian tenan ngaji sekesuk pindah ping lima kok iso. Ning kono, ning kene, ning kono ngalih-ngalih ae. Wah, ra penak iki pindah rono, ra penak iki pindah rono, ngalih ngoten niku. Lah ra wong UNAIR mboten iso, entek bensin sampean. Tur yo pengajiannya bubar, tapi iso pindah lima kali dalam satu waktu. Lah enak toh? Enak, tapi lek gak dipeksa tenan, angel, kabeh-kabeh niku angel taat dulu. Mergo kelasnya cek kelas maksa. Nafarat mongko mlayu apa nafsu aidil kan nafsu aijaza tegese ngersula wastaksot tegese nulayani apa nafsu. Lafat taksot ditakdimil ngain di ngaine, kemudian baru sotnya ay khalafat. Wa fi ba'din nusakh wastas'ab, wastas'abat lan dadi angel apa nafsu. Lafat tas'abat bisodi kangge sod wal fal ain mongko li ain sote dhisik lagi ngain, nek ngarep istaksot lah ngene tas'ab, tas'abat ngaine keri angel fal ainu fal muwahhadatu kang den fal muwahhadatu kang den siji. Wa hadza utawi iki, wa hadza utawi iki bang ya istaksot iku ahsanu luwe bagus ai wa wujidat den temu apa nafsu nafsu sok dan ing angel. Nafsune cek angel angel wis angel angel karepe nafsune angel ditata angel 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 temen tuturanmu, angel temen tuturanmu. Alaika ing atase sira kenapa li anaka krana sak temene sira qadar tangira-ngirane sira badal mau sause mati. Fa in fa'alta mongko lamun gawe sira dalika ing mengkono-mengkono maksa nafsu ing sabar ing gone taat ai taklifa nafsika tegese maksa nafsu sira sabra ing sabar ala taat taat farahta. Iki lho Bu hasile lek sampean gelem meksa nafsumu kanggo taat ning gone Allah, mbah maca Quran kah, mbah melok pengajian kah, mbah tahajud kah, apa yang kamu dapat farahta mongko bakal farahta mongko bungah sira ngindal maut nalikane mati farohan lan bungah temenan. La akhir lahu, la akhir kang ora ana pungkasan iku maujud lahu kedue farohan bungah abadi. Kalau kamu sudah bisa membawa nafsumu, kamu kendalikan, sehingga ketika manusia mampu mengendalikan nafsu, memaksakan nafsu untuk berdoa pada Allah, maka Anda akan mendapatkan kebahagiaan ketika Anda meninggal dunia, dan kebahagiaan itu tidak ada akhir dalam kebahagiaan itu. Anda akan mendapatkan kebahagiaan yang sejati, Anda akan mendapatkan kebahagiaan yang abadi. Dengan cara apa? Biru'yatika kan oleh ningali sira mahallaka ing panggonan sira fil jannati ing dalem swarga. Kenapa dia akan bahagia dengan abadi? Karena mengetahuinya sebuah tempatnya yaitu di surga Allah. Kenapa itu terjadi? Li annaka krono sak temene sira iku ista'dadta wis sira akhirati maring akhirat bil ibadati kelawan ibadah wa tahdzibin nafsi lan bersihaken nafsu. Kenapa itu bisa Anda dapatkan? Karena Anda telah mempersiapkan hidup untuk akhirat kamu. Persiapkan kehidupan duniamu untuk akhiratmu. Orang yang mempersiapkan kehidupan dunia untuk akhiratnya, maka dia akan sibuk untuk apa? Bil ibadati dengan beribadah, wa tahdzibin nafsi lan bersihno nafsu. Soalnya gak kok ajar nafsune, gak diresiki nafsune dhewe, memang kita sangat berat untuk mempersiapkan hidup untuk akhirat. Nah, dunia ini memang untuk persiapan akhirat, Bu, bukan untuk yang lain. Malah akhirat digunakan persiapan dunia ya kuale. Ya. Justru kita di dunia ini mempersiapkan ibadah untuk kehidupan di akhirat, tapi ya kudu ngajar nafsu. Kali. Ora ana wong iso ibadah bener tanpa dingelmoni, ya bener tanpa dingelmoni, tapi tanpa meresiki nafsu ya ora bakal bener. Segi syariat kudu dingelmoni ben ibadah iki sah. Ya. Segi ketompo, lah niki ora ngomongne liyane liyane ati, lek ora ketompo niki pun urusane kalih ati. Lah, ati iso bener-bener ibadah ketompone nggone Allah lek kapan kula jenengan sampun bisa tahdzibun nafsi, wis iso ngajar nafsu, iso ngresiki nafsu saka sifat-sifat yang mazmumah. Nafsu amarohe diilangi, niki yo riyadhah, mbok poso kah, mbok napa lah, tergantung guru, terserah duwe guru ora. Lek duwe guru enaknya di sini, moro-moro riyadhah, poso kan, siap, Yai. Aja turu bengi kan, siap, Yai. Lho, mergo enak sing bimbing, riyadhah lebih guru enak teng mriku. Karena guru tahu bagaimana karakter bagi seseorang murid, ini guru tahu. Makanya sering saya sampaikan bahwa ketika Romo bin Jalil diminta untuk membaiat dua orang kiai, podo-podo di santrine, podo-podo kiai ini, bareng sing sitok niki mboten poso jenengan, mboten siyam, mboten wiritan nggih, pun juga ngomong beres, asal wiritan ora poso. Oke, Yai, siap. Terus sing sitoke, kiai sitoke poso ya kon wiritan ben dino. Wis kon poso, kon wiritan ben dino. Lah, iki nandakno nek guru mursyid iki wau betul kamil mukamil karena tahu apa karakter hati santrinya seperti itu. Walaupun kiai lho, Bu, nyatane yo sing ngeten. Lah, emang kene wong loro iki, kiai sing sitok ora bar dibaiat rasah kon wiritan, ora usah poso. Sing sitok ya kon poso, ya tetep kon wiritan. Jadi nafsune sing sitok emang sik angel, ngel, angel. Mulane sik dididik kelawan ajar nafsu atau tahdzibun nafsi. Bon, wa in sawafta, lamun ngendi-ngendi sira, apabila Anda menunda-nunda bitaati kelawan taat, alah soae, alah soae, wa tasahalat lan gegampang, wa tasahal lan gegampang sira laha maring taat, jaa mongko teko ka ing sira apa al mautu mati baghtatan hale ngaget fi waqtin ing dalem wektu la tuhsibu kang ora bisa ngira-ngira sira ing mau. Kamu tidak bisa memprediksi. Kalau kamu menunda-nunda to'at, menggampangkan sebuah to'at, padahal kematian itu akan datang kepadamu dalam waktu yang kamu tidak bisa menduga waktu kapan kematian. Kok iso wong nunda-nunda to'at? Kok iso wong nunda-nunda ibadah? Padahal, kalau kene lek muni kasare ngene. Padahal kematian akan datang kepada kamu pada sebuah waktu yang kamu tidak bisa menduga kapan datangnya kematian itu. Waktunya kapan gak ngerti. Ai la ta'rifu tegese ora weruh sira bahwa annal mauta ing sak temene mati iku jaa bakal teko, iku jaa teko apa maut ka ing sira fi dzalikal waqti ing dalem mengkono-mengkono. Sehingga apa yang didapat wa tahassarta bakal nelongso sira, merana kamu, merana, kamu akan merana kalau menunda-nunda taat. Pun toh, tidak ada cerita orang yang menunda-nunda taat atau mendapatkan kebahagiaan. Tidak. Di depan disampaikan orang-orang yang tidak menunda-nunda taatnya, mensabar-sabarkan nafsunya untuk bertoat pada Allah, maka dia akan mendapatkan kebahagiaan setelah meninggal dunia yang kebahagiaan itu abadi. Kenapa abadi? Karena dia telah tahu di mana tempat tinggalnya, yaitu surga. Berarti dia senenge nalika mati wis seneng selawas-selawas mergo dia ngerti manggone yang swarga. Lah, dengan bahasa ini sering kula maturaken la yamutal abdu hatta yara makanahu. Seseorang tidak akan pernah mati. Bahasanya lan masuk pada fi'il mudhari. Lan yamuta, la yamutal abdu hatta yara makanahu. Seseorang tidak akan bisa mati kecuali dia tahu di mana dia akan tinggal setelah kematiannya. Di surga kah atau di neraka kah? Ketika dia mati tahu kondisi tempat tinggalnya surga, maka meninggal dengan tersenyum. Tidak usah kamu tangisi orang yang meninggal dunia seperti ini. Karena dia sudah menemukan kebahagiaan yang hakiki. Terima kasih ya Allah. Kau telah berikan kebahagiaan yang hakiki kepada. Orang yang meninggal dunia ini karena dia bungah untuk selawase. Mas, lek bungah ning dunia si arep susah, tapi lek wis bungah ning akhirat pun la huzna lahu, tidak ada susah bagi. Nah. Pundi mang, pundi mang. Apabila Anda menunda-nunda taat, maka Anda akan menemukan kekecewaan. Wa tahassarta bakal nelongso sira. Lafat hasarta bil ha'al muhmalah, lafat ha sing ora gawe titik dadi ha tak gawe ya soja isa kha, ai hazanal, ai hazanta, tegese susah sira, tahassuran kelawan nelongso temenan, la akhir lahu kang ora ana pungkasan iku lahu maring tahassur. Aduh, kamu akan mendapatkan keketunan, kamu akan merana yang untuk selama-lamanya. Wong kok nunda-nunda tobat, wong kok nunda-nunda sedekah, kesempatan wis eneng ditunda-tunda, diundur-undur. Wong tobat kok mbok undur-undur, salat duha kok mbok ngenteni salat ning omah, tahajud kok ngenteni esuk ning omah, maka Anda akan mendapatkan kegelisahan, Anda akan mendapatkan kenelongsonan. Apa bahasa kenelongson? Merana lah pokoknya, merana kabeh selama-lamanya. Wong merana kok selama-lamanya. Nek merana ning dunya sik ana lerene, tapi kadung merana ning akhirat pun rono akhire. La akhir lahu linhimakika, liinhimakika krono kasem seme sira dunya ing dalem donya, krana terpencutnya kamu di dalam dunia, wa ila wali idbaika krana ngetutaken sira sahwatika ing kesenengan sira, demi membujuk, demi nuruti kepinginanmu, demi menuruti keinginan kita, kita sampai berani loh menunda-nunda namanya ibadah. Masya Allah. Ah, wanginda sobah lan ing dalam waktu esuk-esuk, yuhmadu den puji sapa al kaum asura ing ibadah bengine. Di pagi hari banyak manusia dipuji karena ibadah malamnya. Lafat surah bidhammis sin lan dhommah sin wa fathi ra lan fathah ra surah. Wa maknahu lan te maknane surah iku fil asli dalam asale iku asinu. Make sin surah. Iku asinu awal waktu yang dalam awitare wengi, wa ausatahu lan tengahe wengi, wa akhir wengi. Karepe wong ibadah mbuh awal, mbuh tengah, mbuh akhir wengi, kama keterangan fil Misbah dalam kitab Misbah. Wal murad lan kang den karepaken bidzalika kelawan mengkono-mengkono lail iku atau ya iku ibadah taat fi dzalikal waqti ing dalam mengkono wektu, tegese wektu. Wa qalu utawi musonaf rupane yuhmadu, lafad yuhmadu bidhammil mimi kelawan dhommah mim, wal haulan kha asakinati, asakinatu kang mati, yuh binanya majhul, wa kasrul mim lan kasroh mim, yu ngeten nggih, boten majhul nggih, yuh itu. Wa yu kasrul mimi kama dhabatahu bidzalik. Jadi ngeten, wanginda sobah niki yuhmidul kaum, yuhmidu mujiake sapa al kaum kaum. Lah, mestine mboten yuhmidu niki. Tapi teng mriki penjelasannya kok kasril mimi, yuhmi berarti. Kama kaya keterangan dobato kang melanggri ing nabi dari kan mengkono-mengkono dhammul ya ila akhirihi sapa Syekhuna Yusuf Asambalawa ini melanggeri ngono kuwi mang kaya le melanggeri Syekh Yusuf Asambalawa ini. Asline nggih yuhmadu. Wa utawi dzalik iku muwafiqun nocoki lis halis sihah maring kitab Sihah wal Misbah. Wal ma'na ta makna anal ibadah ta sak temene ibadah. Anak ibadah, anal ibadah sebagai kawula. Alladzina rupane wong akeh istaghalu kang ketungkul sapa dina bil ibadah lan ibadah filain dalam wengi iku sorot hadi sapa apa ibadatum ibadahe alladzina dadi ilal hamdi, dadi ilal hamdi maring dipuji. Maksudnya orang-orang yang sibuk ibadah di waktu malam maka ibadahnya akan dipuji. Wa wajadu lan padha nemu sapa alladzina ing ibadah ditemu mahmudatan alih den puji, kama kaya keterangan annasairin sak tempe annasairin sak kang padha mlaku kabeh fil laili ing dalam wektu bengi, iku soro dadi sapa iku soro dadi apa sairuhum lumakune sairin dadi ilal hamdi maring dipuji. Wa wajadu lan padha nemu sapa sairin ing lakune ing sairuhum ditemu mahmudatan mahmudan hale den puji tau mono sandinge kaum kaladina ngindahum ana warsane alladzina halatas sibah ing halatas sobahi ing dalem tingkah esu-esuan. Li anna sayra terus satu lumaku fil lail ing dalem wektu wengi ku yutwi ngelempet apa sairu fil lail ngelempet al ardo ing bumi. Mlaku ning gone wektu bumi iki ngelempet bumi. Mulane mlaku bumi niku cepet. Nah, kalau iya sepi dalane. Wa indal maut lan ing dalem nalikane mati yati kang bakal teko ka ing sapa baru kabar al yakinu kang yakinake, ay al wadihu kang pertelo, ay fi anaka tegese ing dalem sak temene sira tafrahu bakal bunga-bunga sira, bunga-bunga kelawan apa, bro? Bi husuli ridha rabbil alamin, kelawan hasil ridhone pangeran kang nguasani jagat ngalam. Au tahzanu ta bakal getun, bakal susah sira biwujdani sukhtihi kelawan tinemune murkane Allah atau grundele Allah atau bendune Allah. Wala ta'lamuna lan becik weruh temen sira nabahu ing cerita kang den tuturaken sangka kebungan, ai khabarul mazkur tegese ceritane bunga tentang kang den tutur minal farah saka bunga-bunga wal hazan usah ning dhuwur mang lho, Bu. Lek sampean gak ngendi-ngendi ya nemu bunga, lek sampean arep ngibadah ngendi-ngendi arep apa sok ae sak-sok sedekah ya sak-sok, tahajud sak-sok, maksudnya ya Anda menemukan kesusahan ya, karena sing diaturaken wala ta'lamun naba'u khabarul mazkur karepe niku minal farah wal hazan. Ba'da hinin ing dalam sause mangsa, ai ing kita umurika tegese tutuke umur sira. Nek entek umurmu lagi ada mendapatkan kebahagiaan kah, kebahagiaan kah, atau kesusahan kah yang Anda temukan, ya terserah sebagaimana kita memaksa nafsu kita masing-masing. Wa id arsadna lan krana nuduhaken sapa ingsun ka ing sira, ai dalalna tegese nuduhaken sapa ingsun ka ing sira ila tartibil aurati maring ngurut-ngurutaken wiridan. Maka saya ajak kamu, tak tunjukkan, maka melakukan wiridan dengan tertib, dengan baik, dengan istiqomah. Melakukan aurat, aurat itu sampai wiridan tok lho, Bu. Aurat itu rame wiridan tok ya salat tahajudmu. Kok jenengan iso nglakoni istiqomah iku jenenge ya aurat. Sedekahmu kok iso istiqomah itu sudah di sebuah aurat. Sing nafsu mesok kabeh niku lho. Ketika Anda jalankan dengan secara istiqomah maka jadi ini aurat. Ora aurat, bukan aurat tapi aurat. Wirid-wiritan niku wau. Kok aurat dikira aurat aurat sing aurat perempuan. Aurat itu bukan aurat, auratun piro-piro wirid. Falnazkur mongko becik nutur sapa ingsun laka maring sira kaifiyata salat ing carane salat. Nah, seperti ini akan dibahas bagaimana, akan saya ingatkan kalian, akan saya tuturkan ke kalian bagaimana cara sholat dengan benar. Wa saumi lan poso, wa ada bahuma lan tata kramane salat lan saum. Setelah ini kita akan dibahaskan oleh Mbah Musoneb bagaimana adabiahnya orang sholat, bagaimana adabiahnya orang puasa. Ini diulang tata krama rumoso gak oleh apa-apa lah kebangetan. Fi ini yang dalam dua pasal, okay? Bukan satu pasal, tapi nanti ada adabus sholat, ada adabus saum. Kitab ini indahnya di sini. Jadi wal ada wal ada wa adabil imamati lan tata kramane dadi imam wal qudwati lan dadi makmum fi faslin ing dalam pasal wahidin kang siji. Iku kala adabe dadi imam karo makmum dalam satu pasal. Wal jum'ati lan adabe jum'atan. Fi faslin ing dalam pasal wahidin kang siji. Adabus sholati wallahu a'lam bissawab. Kaya ning pondok tenan ngaji. Ya, sedikit yang kita kaji mudah-mudahan ada barokah atau manfaat dunia akhirat untuk kita semua, khususnya umumnya untuk keluarga kita semua. Amin amin ya robbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi kiram azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إلى حضرة سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه وثم إلى حضرة سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وثم إلى حضرة سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وثم إلى حضرة سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنه وثم إلى حضرة سيدنا حسن وسيدنا حسين رضي الله عنهما وثم إلى حضرة سيدنا حمزة رضي الله عنه من أصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وثم إلى حضرة Mbah Jalu وثم إلى حضرة سلطان الأولياء Syekh Muhyiddin Syekh Abdul Qadir Jilani Qaddasallahu sirrah. إلى حضرة Syekh Raden Syekh Salam Syekh Badawi Syekh Khudori Malang Benggarat وثم إلى حضرة Syekh Sufyan Junaid Al-Baghdadi وثم إلى حضرة جميع أئمة المجتهدين وثم إلى حضرة جميع أولياء الله di Indonesia وثم إلى حضرة جميع أولياء الله قطب سبعة وثم إلى حضرة جميع شيخنا مشايخ مشايخنا وجميع أستاذنا وأستاذ أستاذنا وجميع تلاميذنا وجميع من له حق علينا ونخص خصوصا حضرة السلسلة طريقة الشاذلية وقادية الصبندية وثم إلى حضرة الشيخ الحسن الشاذلي شيخ بهاء الدين النقشبندي من أصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وثم إلى حضرة روحي وجسد jamaah Hasanah On Air, khususnya umumnya semua yang tergabung di Al Hasanah pada pagi hari ini, dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, mugi sama kesehatan, keselamatan, kawilujengan, anggen pun sami nyambut damel, mboten manggih sakit, mboten napa saged wangsul kelakuan keluarga, gendong ilmu, gendong rezeki ingkang kathah ingkang barokah manfaat di akhirat. وثم إلى حضرة روحي وجسدي yang nembe sakit, Bu Sri Ihyanti, Bu Mirah yang sakit di Taiwan, Bu Titik yang hilang di Taiwan. Ya Allah, semoga segera ditemukan. Bu Siti Komariah minta doa semoga agen yang membawa kabur uangnya segera merendah dan mengembalikan uang beliaunya. إلى حضرة روحي وجسدي Bu Wiwit. Bu Wiwit yang sedang menjual kebunnya, semoga cepat laku, dimudahkan segalanya, nggih. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وثم إلى حضرة روحي وجسدي putra putri kula panjenengan sedaya dimanapun berada, apapun aktivitasnya, di pondok, di sekolah, di kerjanya, mugi-mugi tansah dalam bimbingan dan lindungan Allah Subhanahu wa Taala. وثم إلى حضرة seluruh keluarga besar panjenengan dimanapun berada, mugi tansah makin kesehatan, kawilujengan dalam bimbingan dan lindungan Allah Subhanahu wa Taala. إلى حضرة جميع kubur muslimin dalam yamin ulama, khusus jamaah kubur jamaah di Sonaria umumnya yang hadir di aula Hasan R lah karo ngantuk mungkin Hasanah saiki sendiri sore. Ya Allah, bu aku jangan. Ya Allah, إلى حضرة جميع kubur semua jamaah Hasanah on Air khususnya umumnya yang tergabung di aula Hasanah pada malam pada pagi hari ini ya. إلى حضرة والدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا حضرة أبينا آدم وأمنا حواء وجميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنف العارفين وجميع الملائكة المقربين ثم إلى نبي الخضر نبي إلياس وداود وسليمان عليهم السلام من أصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم من انتسب إليهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين، آمين يا رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم وتقبل يا كريم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين حمدا نائمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم يسر لنا أمورنا يا الله. اللهم يسر لنا أمورنا يا الله مع راحة قلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكن لنا صاحبا سفرنا وخليفة في أهلنا. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما يا الله وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وبدنا على البلاء صابرا وولدا صالحا يا الله وولدا صالحا وصالحا وعلما نافعا وعملا مقبولا ورزقا حلالا طيبا مباركا وعمرا طويلا وبحسن الخاتمة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قضى حاجتنا وحاجتكم حاجة الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Katengan semanten ingkang kula aturaken sekaligus tawasulipun bilih wonten kelepatan, wonten kasar, kula matur nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun ibu-ibu, Mbak sedaya nggih. Mungkin Ya, Pak. Wonten. Semanten akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.